Halo. Lho, iki bayaranmu tak transfer apa mbok jebuk dhewe rene? Transfer wae, Bos. Tapi aja kabeh. Sisane 500 mau tak jupuke. Biasa, nggo dana kenakalan. Soalnya kok nabok transfer kabeh, malah ngerti mbok wedok, Bos. Gak oman aku kok. Nek engko karo-karo ngono piye? Karaoke. Cocok iki, Bos. Ya wis, engko sampean tak jemput, Bos, tak goncengno. Wah, aku tak rono sisan karo jemput duwite. Apa ulang-ulang lagi nah? Pak, aku pe belanja. Sampean wis bayaran apa durung? Pas, Bu. Lagi kayak ditransfer Pak Mandet. Ya iki kartune. Ayo di mana? Oke, saya dhewe nang ATM terus gue mangkat belanja. Lah aku gak mau terno, Pak. Belanja cedak kok mangkat dhewe wae, Bu. Aku tak nang omah, resepsi omah. Tenan lho, Pak. Kesini ngendi? Yo, wis kan udah mangkat. Mumpung aman. Ketoke kae Pak Mandor karo bojoku. Apa nangdi kae? Sampean ki apa nangdi re, Pak? Ape rono lho, Bu? Tuku rokok. Oh alah, terima apa tuku rokok toh? Tak kira apa nangdi. Iya, Bu. Lah Mas bali belanja toh? Iya, Pak. Iki lho, sampean apa tak kon bayari belanja-ku? Hah? Lah Mas tak kayak kartune toh, Bu? Tak kon gesek nang ATM. Terus tak kon gue belanja. Ayo di mana? Mesin ATM-e kosong, Pak. Lah aku wis kadung pesen belanjanan iki nang nggih Mbak Meta. Ya terpaksa utang apa? Lan tak piro, Bu? Ki. Notane nek 500.000. Ini 500 aku ora duwe to, Bu. Wong gajiku ditransfer nang ATM kabeh. Ya nek gak duwe utang Pak Mandor sik apa? Bos, utangnya di 500. Duh. Lah Mas tak kayak 500 mo. Nah, duwe lho, Pak. Ngono kok ngomong gak duwe. Yes. Ya, Bu. Iki belanjane gawa bali sampean, Pak. Aku tak nyarutang Mbak Meta.